Nokno. Apa, Mak? Ayo lumaku ngetan parane nok. Menyang endi, Mak? Iki sowanono laladan pandanan RT kali dosa diluih Sumbelawang Sragen. Apa ora kleru iki, Mak? Kleru yus dianggep bener ngono weno. Iki mulukir karo dulurku lanang masaran. Sopo? Penceng. Cahe rada tengik mendem keduren ora iso mangkat. Oh, ngono yo, Mak. Nderekke lakune bendaramu nok. Sowana laladan hadi luweh saking keluarga ageng Asoka. Gune arep nggayuh wahyuning jodho lan wahyuning katentreman yana. Ing pangajap Gusti Kang Murbing dumadi tansah ngrindoni paring idi palilah. Gune awake dhek pareng manem Brama. Nggayuh wahyuning jodho lan wahyuning katentreman yana. Oh, ngono ya, Mak. Kang pindane wahyuning judulan wahyuning katentreman nggalo bisa tumurun ana ing laladan pandanan hadi luweh Sumbelawang Sragen. Yo ki kang pindane murakapi Kang putra temanten Sarimbit anak Mas Bagus Yuda Osi Dwi P. Kalian Roro Ayu Uut Tias Untari. Kok padha karo sindene Untari. Mula kang sok mung bisa ucap syukur alhamdulillahirabbil alamin ya nok dene bengi iki awake dhewe sarombongan keluarga ageng Asoka. Tinimbalan sowan manem Brama daya kepareng suka panglipur wonten ngasanipun para wuh para tamu kinaryon jangkepi reging swasana. Ugi kinaryon jampene raos asreping swasana sawetawis. Oh, ngono ya, Mak. Mula yo ditutke lakune bendaramu nggone arep gayuh wahyuning judu lan wahyuning katemen gal dumunung kasembatan nok. Yo, tak dherekke, Mak. Prajurit. Dherekno jenenge sun nggone gayuh wahyuning judu panjenengan sing kasembatan. Sudah tahu, lonok non, lonok non.